ingkang katon cat katon ora kaya beda marang aku lan sliramu. Aku lan sliramu sowan ora praja Kediri kaya dene Kati Uking Maruta kadya dene Kitir Sumilir.
Ojo IPKP berbaur dengan WKB. Ya.
dusun awak dari para sepuh ini tepuh kalah jengaken wonten ing lampahan ujang kandung lamar ujang sasongko aku kan sliramu kudu golek sing arane Senopati Madrid Senopati Madrid Senopati Madrid Senopati Madrid Apa misalkan? aku kepireng saka mbok Patul Sinan Diwana yen ana praja Kediri ana di Panteng Boyo sing sopo bisa mumpu di Panteng Boyo kang ateges bisa ayunake mustikaning Juwita tamaran dari sanggoning opo pancen apa Manut yo bicara sapa? Atur nomor Gusti. Sak sapa wae kaya mati dewe sanggo langit. Kuwi kok bisa muncul lagi. Salah satu jeneng kewan kang muncul dewe kewan siji awake barang ing loro. yen to pancen koyo ngono ora tak sombong abot awit aku diutusan ing ratu Gusti Prabu Ranasewa halo kai Prabu Ranasewa Ndara Stapto negara Kadiri Naryo Katun Beblendungan Kauliyane Wow.
katon eling-eling lindrungan kawyani. Foto